masih bersama dengan Budi Wijaya. Delewong Music Campur Sari Anti Galau. Sumangga.
Bapak kalian Ibu masyarakat Delek nggih. Nggih lan wilujeng dalu ugi Bapak Kepala Desa, ugi perangkatipun, ugi Bapak-bapak panitia, ugi Bapak Kapolsek juga Bapak Dan Ramil. Wilujeng dalu kula kalian konco-konco badhe ngaturaken pasugatan gending-gending manis campur sari. Sumangga Kang Mas paringi kasunyaken. Raga kang kaciret tresno tinali talining jiwa kekandrong parasmo
Sujono Pamungkas. Wilujeng dalu ning Menok Purwanto. Nggih, Mas. Wonten gangsal cacahipun Rewani. Satu tembang kalau mau kasunyatan. Kasunyatan. Meresap banget pokoknya. Pokoknya sip. Nggih. Nggih. Kalau mau jenengan sama ngaturaken sembah nuwun nggih. Nggih, Mas. Ya ibuke gak serantan. Atur salam no dumateng grup Sabu. Grup Sabu. Memperingati Hari Kartini. Oh, nggih. Rekan-rekan bolo-bolo Sabu memakai seragame apa no iku? Batik, Mas. Batik pokoknya. Untuk memperingati Hari Kartini seragame batik. Percaya rek. Mari Sabu kali. Nggih no. Nggih. Monggo ibu ini ku wis kadung munggah no. Niki ibuke Mbak Sri sing Bapak nyuwun gending. Niki gendinge lho 1 2 3 4 5 6. Kula ambil 2 mawon nggih, Bu. Nggih. Lek sampai 6 tek ten sampean tok. Nggih, entek nggih. Soale waktune niki pun dibagi-bagi. Lah nggih, kanca-kancanya lah nggih saken. Nggih, Mas. Nggih monggo no. Napa mawon? Mas. Niki wonten Gubuk Asmara. Gubuk Asmara kalian warung pojok. Warung pojok, nggih Gubuk Asmara warung pojok. Bener kali mawon ngoten nggih. Nggih lho 2 lembar. Bapak Kasun, monggo. Oh iya. Bapak Kodo. Kale sinten niku? Buka Bojone pipa. cilik aku jenenge sapa? Mas Ngadi. Rene Mas. Di Pak Ngadi. Nggih. Kasdi napa Ngadi, Bu? Lah nggih. Pokoke Pak Di. Ayo Pak Di. Di sinten, Mas? Nggih. Guyon nggih. Yuk monggo sacet liwung Gubuk Asmara. Asmara. Gaya bareng Budi Wijaya. Gaya bareng Budi Wijaya. Ayo dek tengah, Bu. Di ngarep kene. Liwat aku kelingan gubuk kae yen tak leren ing juga kembah tulisan warna abang tengah isi saya merangti aku kowe dadi nomor merkaleran ning gubuk asmara yo Budi
Nggih, monggo yuk dilanjut tukile wau. Warung pojok. Warung pojok. Sumangga. Dengan lagi Budi Wijaya Trio Irama Jos. Matur suwun Ibu. Wiwit biyen nganti saiki kutha Jombang saya manani kamus kondang ning jebane negeri ringin contoh tengah dalan katon asri yo meresani endahe Jombang saiki warung pojok kebon rejo maharani klina-klinduk katone sing suguh kopi warung pojok kebon rejo tambane ati pancen nyoto warung pojok kebon rejo ingkang bisa ayo padha dinyatakno ceritane bapak para praja nyata kanggo warga sing ana desa migunani kanggone sadulur tani raga pupuk apes opati anani aja lali perjuangane bapak bupati pancen nyoto warung pojok tambane ati. Terus suwun Bu. Keripik gedang godhog telo Bu nggih, titik edang pokoke dilayani. Nggih, si penting pokoknya pun dilayani. Nggih. Nggih. Nggih Mas, niki kula ringan Bapak Kepala Desa. Nggih, monggo. Budi niki piyantu nih Bapak Kepala Desa, Bapak Sucipta. Perwakilan ketua panitia plus anggotanya mboten napa-napa, seragawe batik nok iku wau. Nggih. Karang Nggih. tarumahe nggih mboten napa-napa. Nggih. Nggih saking penggemar setia nyuwune Bengawan sore pun lali. Nggih. Nggih. Ini mbakane kula ditagih Mas. Mbak Meno. Oh nggih. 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 Pundi Monggo niki. monggo supote Mas. Monggo Pak cek niku. Lah nggih. Yo! La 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 la. Ya. Eluh tambah gawa ngono. Nggih kangge suwun lagune napa? Lah niki betul sampun nih ya. Dangdut napa Campursari? Gending. RRI Madamipun Surabaya. Napa? Nggih.
Setunggal mawon Pak nggih, sak wedine niki nggih. RR ini ku wau nggih. Mangke nek terlalu tayo Pak, waduh mesake penotone niku. Nggih, niki soalnya campur sari nggih Mas Pun nggih. boten asing nek tayu wong kene bengi terngibing kok. Tayupe sampun siang wau. Ya, setunggal putaran mawon yo, monggo. Semonggo.
keripik gedang godho telo titik edang tak layani. Ngoten ah. Nggih. Piantun kene no nek joget tayo wis. Nggih, semangka niki. Gandes luwes. Bapak panitia ya. Nggih, monggo. Sing seragam niki Bapak panitia ten. Nggih, seragam batik. Nggih. Monggo Bapak panitia. Pripun? Nggih, monggo sat-set, Pak. Campur sari mawon, Pak nggih. Nggih. Niki sesenipun campur sari. Kalau wau sing sampun tayub kok. Nggih. Wow, siang sampun no. Nggih, ninggal katresnan, Mas. Ninggal katresnan. Nggih. Nggih. Nggih, monggo yuk Telewung. Semangka. Ada THJ Audio, terima kasih. Nek gak THJ gak oke lah ya. Masuk kolom. Nangis sajroning batinku. Nalika sliramu ninggal
Monggo niki. Nggih. Nggih monggo. Yuk. Tasih wonten Bapak Panitia. Nek mboten wonten iki saking penggemar nyuwune Bengawan Sore Mas. Kirang satu lagu, mantun iki enten bintang tamunya. Bintang tamu. Nggih. Dari Jakarta, no. Nggih, Mas. Oh, nggih. Nggih, monggo niku rumiyin. Napa tembangipun? Bengawan Sore. Oh, nggih. Bapak Ketua Panitia, monggo Bapak Lurah dan Ibu Lurah keluar tiga. Ya, kandun Bapak Lurah kali Ibu Lurah. Ibu bau ngasih informasi. Mas tolong Bapak Lurah kali Ibu Lurah kan tiga. Pundi mriki. Monggo Bapak. Monggo Bapak. Bapak Lurah kali Ibu Lurah. Nggih pripun? Nggih. Om nggih, Pak. Nggih, siap. Sampun. Nggih monggo Bapak. Monggo Bapak. Pundi niki? Bapak kalian Ibu. Bapak kalian Ibu. Niki Bapak Ibu sing pundi? Semoga mas supportnya Delewong. Yo.
Nggih, monggo. Nggih, monggo. Ditunggu-tunggu ket kalau Napa wau. Ibu, Bapak nyuni? Loh, sak kersa jenengan. Oh, nggih. Mas. Siap. Nyuni sejuta cinta sampai inten. Oh iya. Ya, oh niki nggih Bapak Lurah kali Ibu Nembang kiambak ngoten napa? Oh, bangun tidur. Nggih, tan ngajeng nanggap malih nggih Bu nggih. Yuk.
Sejuta-juta sampai kita. Kita desa Delek. Desa Delek no. Mendatangkan bintang tamu Mas. Wow. Saking Jakarta. Bareng apa sih no? Inilah King Nasar. King Nasar. Yuk kita sambut bintang tamu dari Jakarta. Yo. Memang Budi Wijaya yang lain daripada yang lain. Yuk Dilewung. Yo, kobong. Wah, Gimana Ritani. Wow. Mana suaranya semuanya? Gimana kabarnya, baik? Alhamdulillah. Wayang Jawi ing Projongalengka Tiraja Rawon Raja arane. Tepuk tangannya mana dong semuanya? Gawe geger nyolong sinto Hanoman cangcut tumanda. Alengka wis dadi au metu kaku ke kobong gede. Kok bokong gede sih? Jroning Praja. Mbak Yu nuwun sewu nggih. Budi Wijaya Delewung. Ya Allah. Budi Wijaya. Ayo Mbak Yu. Ceritane wayang Ramayana ing negara Ngalengka Tiraja. Ratu Buta Rawana Raja gawe Sita Anoman si kenek utuh Akaman Sinto dijamle konangan Indra Jendran Pati ne Anoman Rawati gede. Ayo Mbak Ida. Ila jalan Alengka diobong kobong pilo wow ojo pati semlong omah gede kobong dadi areng aja semuka nangis gereng-gereng
Mbak nuwun Bu. Mana tepuk tangannya semuanya? Luar biasa Bapak nuwun sewu nggih. Cerita wayang Ramayana ing negara Ngalengkotiraja Ratu Kuta Rawana Raja gawe geger Sinto Anoman si ketek putih Sinto dijamule konangan Indra Jet lan pati nek Anoman Iladang Ngalengkoti obong Kobong pilo wau Ojo pati jemlong Oma gede Kobong kati arep Doso muka Nangis Gimana? Sudah puas apa belum? Bu, ya napa banjine ayu ta elek? Manusia apa setan? Cangkeme kok setan. Banjine mati diobong tak dikubur. Ya, ngomong diobong tak susoni sampai gumo ya. Dusun glegeken. Dusun Delek, Kecamatan Tikung, Kabupaten Lamongan. Tepuk tangannya mana dong semuanya? Napa? Tambal banci. Hari ini karena ada lodrok di sini, habis nonton, habis berdayan langsung budalang barongan. Itu sampingan saya ya. Sudah puas apa belum? Mau dikasih lagu lagi? Saya cantik hari ini. Bapak TNI monggo pek keping ngerabi kula. Sampeyan selingkuh ambek kula aman kula mboten saged meteng. Ya napa Pak? Namine sinten Bapak? Dalam. Hei halo sayang-sayangku kakak. Assalamualaikum teman-teman saya. Monggo 50. Kula tok 30 sampai tambah tak rokok. Ngidam jemblem. Ya Allah, jembleme sapa? Jemblem kula. Ayo wis dikei ngidam jemblem sampe nyawer ono, Pak. Sampe nyawer nggih. Ku tak imbung-imbung. Ayo Mas ngidam jemblem. Aku dadi lanang berarti. Oke, ayo. Aku ya iso dadi Agung Juanda.
Monggo dikasih ngidam jemblem saya duet sama mbak-mbak saya. Asli metu lanange ya ki. Yo, asik. Iya, asik. Preketek. Dia bebanci. Jemblem sing super ada eman kabeh wong padha ngiler jemblem ku super kabeh wong padha ngiler jemblem ku super kabeh wong padha ngiler. Hey! Bayang matur suwun tak dumano ngoyone banter. Jemblem sing mbok kembol kuwi ya wah dawa jemblem mudi jemblem sing endi mas jemblem sing kuwi masa ora ngerti jemblem sing mbok kembol kuwi matur sembah nuwun Pak nggih semoga rezekinya lancar semoga hidup terus. Halo Mak, ya Allah, assalamualaikum Mak. Ya
Sugeng dalu mak, nggih. Pen gowo kabeh mak. Nggih matur sembah nuwun. Gimana? Tak kasih tambahan satu lagu lagi nggih. Dikasih janda 7 kali. Hah? Kereta malam. Kereta malam. Loh ya Allah, kayak trio umplung kayak kereta malam. Gini Nasar, biar aku janda mas. Nggih, King Nasar. Janda Nasar, nggih dalam. mau saking panitia badhe minggah, moga kalau suka kesempatan. Nggih. Monggo Bapak panitia, Ibu panitia kapan kali mau naiki saya, naik pandu. Monggo. Untuk Mas Heru dan kawan-kawan dipersilakan satu lagu terakhir gini nggih. Ya Allah, banci ini sampai derumus ini. Mari kita anteni yang gedang-gedang ya Pak Lek ya. Ya monggo yuk, saat-saat Bapak. Nggih, ya Allah, no, makku ayu nih loh. Seluruh anggota panitia. Ya, tembang terakhir Pamungkas. Monggo Bapak panitia. Oh, tambal ban. Oh, digantos tambal ban, Pak. Tambal ban. Tambal apa, Pak? Tambal apa? Mak jedor, dor. Bancine mbledos. Ya Allah ya, terima kasih. Ya Allah gantenge. Nggo nang salonku ya nang Mojosari. OS salon kan maneh. Promosi lagi. Aja sebenarnya tak susoni gumo kon kok. Ayo, monggo. Tengah jeng mriki lho Mas, aja teng wingking gak enak kula ya. Lho, kok enak wingking sih ben. Enak wingking. Monggo. Ya wong kadang-kadang isi panitia Mbak, ayo Mbak. Preketek. Iki tukang tambal ban, rezekine sauntu-untunnya, golek pangan, duit sing halal, waya epas, wetengku krasa kroncongan. Aku iki tukang tambal ban, rezekine untung-untungan, nasib api duwe kantongan, waya apes wetengku krasa kroncongan. Delewong Preketek. Majador. Ono ban becak. Wah iki mesti rezeki teko. Majador. Ban becak maneh. Isi esok rezekine tambah empuk. Nyerempet pentilku Pak. Terima kasih luar biasa. Ojo Pak wedhaku ilang. Wedhaku ilang dadi manol aku. Terima kasih. Ayo aku deh. Aku iki tukang tambal ban, rezekine untung-untungan, golek pang
waton apes weteku krasa kroncongan. Turno ya gajine rawon kok ogok-ogok iki yo. Terima kasih Allah. Aku iki tukang tambal ban, rezekine untung-untungan, oleh duwe sing halal, waton apes weteku krasa kroncongan. Ngono kok ya bisiki. Preketek. Luar biasa Tekong. Si Rolu macet. Wes. Ono ban pecah. Wah iki mesti rezeki teko. Macedor ban pecah maneh. Isi esuk rezekine tambah lumpuh. Oe tambah lumpuh. Oe tambah enak. Macedor ban pecah maneh mas. Wah iki mesti rezeki teko. Macedor ban pecah maneh mas. Isih esuk rezekine tambah lumpuh. Oe tambah lumpuh. Macedor ono ban pecah. Wah Macedor ban pecah mas. Isi esuk rezekine tambah lumpuh. Tambah lumpuh. Sadaqallahul azim. Luar biasa. Sudah dulu ya. Ditunggu jobnya Budi Wijaya lagi ada saya ya. Barangkali butuh tumbal. Monggo terima kasih Mbak Yu. Nggih, matur sembah nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.